Gara-gara secuil omongan karo tangga dadi tukaran. Gara-gara secuil omongan karo tangga tukaran sadalan-dalan. omongane mong sepele Digawe gedhe wong wedok kono kene kok padha wae tanggane kere malah diece tanggane sugih diitung tuyule. Masuk Ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar keluar. alah ora iso berarti awakmu termasuk. Bawe kok iso? Ya iso no. Naik, Naik ya ke atas, turun, turun ke bawah, masuk, masuk ke dalam. keluar. Enak tenang. Allah Allah. Dan. Wong edan. Cemplok waras ya. Iya, Isih sedulur lho karo aku. ya sakarepmu. Ning aku ra iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Loh, aku ra guyu. Lah, Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok kon iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek Ora panjenengan iso. jajal. Sing jeneng Iso. tresna ki ora iso Iso. dipeksa. Ora iso. Ora dicoba kok meni ra iso. Lah. Ora iso Kabeh kuwi. kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ra iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok paisingin? Lah sapa? Sapa jenenge Mbah? Pasingsingan. Pasing Pak. Sing gedhe Pak. Kowe balik apa ora? Lek ora klambimu tak gua nang latar kowe. Yo dilungkas tak balik. Jane ngerti udan apa ora? Kok katisuk dolan ra butuh balik. Kowe ndek omah apa ora? Yo cek udan lo makane ngiyup se kembloh kok. Ya lek karepmu ra balik karepmu. Mulih to se Bocah arep angel diatur. ngono marah-marah. Balik gak apa? Ora butuh, aku wis tuku panganan dhewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn, Bahasa Inggrisnya tinggi. tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. bahasa Inggrisnya siji One, loro two. loro setengah ora iso irunge mekrok piye to kowe iki masuk? siji One, loro two. loro setengah Apa enek loro? ono Lah siji, one loro, two. loro setengah. tugel Oh. Met bahasa Jepange terima kasih ya Pak Met. Arigato. Pokoknya Jepang kuwi agar ngeden. Arigato. Oh iya, angger Jepang cirine ngeden. Oh ciri khas Jepang kuwi arigato. Oh, angger ngeden basa ya ora ngeden tok, matane mencicil. Oh. Angger pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek basa Jepang niku ciri khase ngeden. Ngeden. Mbon nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan nggone Komet. Ning nggone pojokan mriku. Ning nggone omah cilik niku mbahe Komet niku pas ndodok kali ngeten kula takoki. Mbah, Komet teng pundi? Komet oh nggih metu. Kayak bamu ya turunan Jepang. nah niku mboten Jepang Lah apa? kek gegel tak tapuk sisan ora yo isu yo mesti ngono kae kok bucai lagi metu Ini nek opo to? Awake dhewe nikah iki lho. Kok rumangsaku aku ora tau mbok jak jalan-jalan to. Lah awake dhewe nikah iki dhisik gara-garane apa? Ya mergo jodoh to. Sampean kelingan cerita zaman dhisik ra? Apa? Pepatah mbah-mbah awake dhewe. Kalau udah jodoh itu nggak akan pergi kemana-mana. Kowe apa bar mangan sabun? Lah apa wangi? Lambemu kebak utuk. Kula nuwun. Monggo. Masya Allah, omahe ate koyo wah, mening iki. Sik. Sampeyan ten napa? Anu goleki abah topan. Jenengan putrane. Duh, sampeyan ki salah paham. Kowe iki bojone kula niki. Jenengan bojone abah topan. Nggih, aduh ojo mendelik, Mas. Ati aku. Anu, abah topan temen ndi? Tasik medal niku wau, Mas. Malah beneran. Loh, Mas. Aduh.
bongko iki aku kok. Lah nyapa? Sik, Salah sik, sik. sak jam lho. Aku kira jam-jaman lho, Mas. Harian. Ora apa-apa wis to njaluk 850 timbangane ning Dong Banteng ora. Aja ndek kene, Mas. Lah nih, Kok bojoku krungu. sini lho ngene lho. Tong. Lah sing bener Tempe elen. wis ora cetok tenan. Nggih maklum Pak, wong rondo 16 tahun kok, Pak. Lah rondo aku ya wis kabeh lho, Pak. Lah kowe iki wong rondo kok kabeh iki arep nggo apa? Lah engko nenek tamu sing ingin. Wajane wong kene iki ora ndak akhlakul karimah wae. Kaya wong omah ya ora enek mung kulite sedhil kene. Dipeme ya ngluntung arep barang. Ane aku ki saiki sapa sing ora seneng nyawang keadaan kaya ngene. Wah, aku ki lak mergo jamune rek. Umur 52, rondo wis 16 tahun. Iya. Ning isih awet enom jamune apa? Jamune cah nom-nom ngene-ngene iki lho. Lah terus sing sepuh-sepuh, sing tua-tua. Ah, sing tua ki munggo tombo gringgingen. Gusti. Iki gringgingen apa ora iki? Ah, rada aku mau saking kesuwen ning pondokane lho. Bokong gringgingen sak andi-andike ngantian. Kependel-pendel karo Randa ta? Iya Mbak, biyen iki aku padahal benci lho karo rondo. Tapi kok saiki iso seneng ya. Nah, mulane nek urung jajal ki rasane Allah rondo. Alah rondo. Sumpah Mbak, biyen iki aku benci karo rondo. Giliran kenal saiki. Giliran kenal saiki ketagihan aku. Pokoknya aku moh nek ora karo rondo. Lah, nek wis kenal karo rondo lali awakmu karo gadis. Iya Mbak, kok iso ngono ya Mbak ya? Yang rondo ki akeh vitamine kok. Ora percaya? Jajalo. Iya Mbak, sesuk lagi kenal rong dino kok kon jajal. Kowe wis pirang tahun kowe ngerondo tur? Mbok aja nyelok tur ngapa lo, Met? Nyelok ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk ririn? Yo kan neng rin-rine lho, masa celuk tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah, Met, ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa ora kawin iku tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun bur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met, kok eneng ae kowe. Ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa ora kawin iku tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun bur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met, kok eneng ae kowe. Nak sing koyok ngono ora bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing dah sireng. Iya, kucing dah sireng kayak raimu iku, kucing celutak. Nah aku rapat yo celutak koyok ngono tur. Aku na ora taren dhisik ora gelem aku. Yo mbulon aku keplepet, orang ngerti lah yo kan. Kowe wis pirang tahun kowe ngerondo tur? Mbok aja nyelok tur ngapa lo, Met? Nyelok ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk ririn? Yo kan neng rin-rine lho, masa celuk tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah, Met, ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa ora kawin iku tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur.
12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met. Kok eneng ae kowe? Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, apa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah, Met. Enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met. Kok eneng ae kowe? Nak sing koyo ngono ora bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing dah sireng. Iya, kucing dah sireng. Kayak raimu iku, kucing celutak. Nak aku rapatio celutak koyo ngono tur. Aku ora taren dhisik ora gelem aku. Ya mbulon aku keplepet, orang ngerti lah yo kan. Pak, penak nyape anakmu, apa penak nyape Pakno? Ya penak nyape anakku tok gol-gol. Lah anakku lho, umur 5 tahun, wis iso dolanan dhewe. Lah Pakno disape yo bahaya tok gol-gol. Lah kok iso, Mbak? Lah ngono nek mik tanggane. Ya bene to, Mbak, nak padha geleme. Oh, lho raimu. Anakku loro wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng, Jum. Apa bener toh? Basa Jawane barat iki kelon. Kulon. Iya aja karo nyentak ngono lho. KULON. Lah nyapa dadak didikte barang iki. Wis seru aku. Nek kelon wing kok bengi. Lah nyapa ngenteni bengi. Awan apa ya ora oleh apa piye? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu lho tiba. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang, ora bahas kerja. Kok kejalukamu klemah-klemah oleh duit ngono? Lah nek enek apa ora ya seneng. Hamput. Kowe ngerti gak pesugihan? Arep dadi babi ngepet kuwi lho kudu dadi babi dhisik. Lah nyapa bahas pesugihan barang. Lah kok teko ndi-ndi gladrah. Lah kok kowe penak men klemah-klemah oleh duit, Cuk. Lah rumah samu apa bange mbahmu? Kerja ampre ben iso nyaur utang. Gobol tenan kowe iki. Lho kok jaran salah nggon lah ku teko. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. Ropi. Ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3? Lupi. Tak celuk Lupi langsung Oh jerantang. iya. Lupi sing gur gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4 PI, Reng. Oh 4 PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. PI, Lupi, 4 PI, mau PI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lak kene wis jawab 6 PI. Lah nunukmu nggonmu enek sing jenenge nunuk lak ya ora. Kok seneng buke ngarep dhewe iki terus dadi kelingan aku. Kekelingan ngopo? Ya ngono kuwi ning nganggone daster. Ya jebles persis kaya buke ngono kuwi. Ketemu ning Alfamart. Kepiye? Aku arep tuku rokok, buke iki tuku jenenge tisu ana mburi. Oh iya. Sangkik lemu gek ya nganggo apa jenenge daster. Bar ndodok ngene iki ngadeg iki lah kok nyelempit ngene iki.
Nyelempit ngene iki lho. Nyelempit mlebu. Lah aku lak sing ngerti lah aku. Iki engko nek buke mlaku rono ngerti wong akeh malah mah isin ya buke iki. Aku lak ngono to. Akhire ben ora isin iki tak dudut ngono. Lah barang tak dudut iki malah aku diseneni to. Heeh, terus kaya ngono ki tidak beradab namanya. Ngono kuwi. Akhire buke iki ternyata kan ora seneng. Jari tak lebokke meneh lho. Ngene iki. Enek ki meneng ae. Akhire tak dudut nesu. Akhire tak lebokke seneng. Akhire tak ngenek-ngenek iki lho. Aku iki bojomu, Pak. Heh. Kok nek gendakmu purunmu njaluk dhuwit kok kei dhuwit? Heh. Kok pangku tok kok kei dhuwit? Sedangkan aku bojomu sing bendina ngingoni awakmu, sing bendina masakno awakmu. Heh. Manggitmu kuwi lho, mbok padakno apa? Kowe nek lara ya aku ya sing ramut. Nek no kopi ya aku, tangi turu ya aku, barangkali ra aku. Tak jaluk gendakane gampang men lho. Dipangku tok wis kei dhuwit. Terus marang ngono lek gurung dianggo. Aku kei dhuwit sontok. Sedangkan aku masakno semua baikkan. Iki ya gak apa-apa Pakmu. Ya, ini kapan maneh iku ya Pakmu. Nek gowo-gowo iku ya sing ayu-ayu aja sing elek. Dengan ninik karo nunuk kuwi. Delalah ki ninik ro nunuk tiba. Tiba. Lah kok ninik iki ora apa-apa, nunuke suwek lho, Nduk. Aku kleru nggon apa ta iki? Engko wis dikekrek wong kene. Kan ninik karo nunuk ki lak numpak sepeda motor. Bener. Lah terus kegriul watu tiba. Lah ninik iki gak apa-apa, tapi kok nunuke suwek ngono lho. Mbok aja suwek ngono lho. Lecet kopi ro aja nganti suwek lho. Wong suwek kok sekilan kok piye to? Ngene lho ngene, tangane sekilan. Gak aku, seking. Semene sumpah. Iso ning mbok aja diomongke nek suwek. Lah terus apa? Ya mung lecet rada ombong lho, aja suwek. Doktere ngomong suwek terus dijahit kok. Aja Kang sumpah nggonku marai keri. Lah apa kowe suwek? Kok iso keri iki? Kowe kok tenane mulih mengko. Kok iso wong Halo. Halo Tania. Mas Haji, kok telepon to sampean ki? Mosok telepon ae gak oleh. Bojoku ndek omah lho, Mas. Bojomu nang omah. Iya, ketok wong tas masuk ning kamar mandi. Iya Tan. Nyapa? Kangen aku. Kangen. Masa Allah piye to wong iki? Padha aku juga. Awakmu ya kangen aku, Tan. Aku malah kangen banget loh Mas harus sampean Mas. Mosok Tan? Iya. Asik. Terus toh Mas, pokoknya cintaku padamu ini Mas. Wes toh ngalang-ngalangnya sepeda yang bledos. Lah kok koyo sapi teng bledos to? Mau aku nembok padano sapi teng bledos? Loh, kok mau piye to? Lah sapi teng bledos iki akeh wong ora seneng to. Ngerti ya, sepeda yang bledos ya ambune tekan dindi Mas. Senajan oke wong gak seneng. Ambune tekan dindi Mas. Senajan oke wong gak seneng, tapi mereka harus menerima, harus mencium juga. Iya Tan. Iya, ambune dari hidung tembusnya jantung kok dadakno bau yang sangat tidak pernah bisa dilupakan. Iso ae cangkemmu Tan. Ya seperti itulah cintaku padamu Mas. Iya Tan. Iya Mas, ilibiu pokoknya. Aku yo ilibiu to. Sama lagi apa? Kate ngarit aku. Ngarit? Masya Allah, sregepe. Aku rambut jak ngarit. Kowe gelem ta mbaturi aku ngarit? Iya, kok nak sampean lapar, kok tak dulang suket. Kok mbok dulang suket to? Rumangsamu wedhus apa piye aku? Iya. Mas, bojoku metu kok jeding Mas. Wis ya. Heeh. Assalamualaikum Mas Haji. Waalaikumsalam. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo.
Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Nek sing nomor 3, Mbak. Nomor 3. Seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowemu ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak. Nomor 4. Fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo. Aku ingin yang masjid karo Pak Mudin. Enek kirik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora. Enek kirik dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Nggih mboten najis nggih. Omonganmu wong tuwek omong. Nggonku iki aja nggo dolanan. Mergo nggonku dawa kaya gedang. Rondo ora mati. Ayo, Mbak. Nomor 1 gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak. Nomor 2. Seneng ngejak blonjo, shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Nek sing nomor 3, Mbak. Nomor 3. Seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowemu ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak. Nomor 4. Fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Mak Nur, arep teko. Potongan harga ke sing dipotong si Cindy. Potongan harga. Piye to, Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ada iso kebangetan ki piye to, Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo, Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane. Kok cara mono hargane 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu lho dipotong. Walah, Mak duwe manuk sitar mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Suka aku sesuai. Jadi suasana kandhane iki kira tuman. Tuman kuwi iki kok iso. Ngono ae kok nesu to, Mak. Trah yo ora roh apa salahe teko. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Dadi wong ki aja kaken omong. Mending dadi wong sing meneng, meneng-meneng duit akeh, meneng-meneng duwe mobil, meneng-meneng duwe motor, meneng-meneng duwe omah, meneng-meneng duwe sawah, meneng-meneng duwe pekarangan ambak, meneng-meneng gemblung. Wong anu duwe duit ora kaken kepengin. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo, ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Tak takoni kok. Pitik sikile pira? Pitik ya loro no, arek cilik ngerti. Nek sapi sikile? 4. Wedhus 4. Nek ula apa kok gak dikei sikil? Sebab itu binatang melata. Gak iso. Apa? Nek ula kon kei sikil nyokot. Lah kok iso? Ayo ula mlaku kek ana sikil nggih gak dicokot kon. Ayo, Mulakno ora diwe sikil. makane aja dikei sikil. Iya. Bener enggak? Iya. Modar kon.
tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo, tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape, enek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi, nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Aku gak mandang ayumu, Dik. Halah silet. Aku seneng gue gak umum. Pret. Ini parah Uang ki nek kerep kelon tambah enom. Ketok seger tur pres. Gek yo ngurangi stres. Salah sijine meningkatkan imun mergo ayem ning ati seneng. Diimbangi kerja kelon tok yo kaliren. Woi. Nyapo? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif. Lanang. Hanif. Lanang. Piye gak iso wedok? Enggak, tapi jarang. Piye to, Mak? Surip. Lanang neh. Huruf P ngurine. Iya, Mak. Suaib. Apa to ki? Suaib ya lanang, Mak. Sik, guys. Kok melu jawab, guys? Gak iso aku angkat-angkat. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Dino Minggu reng Aku ra metu. mlaku-mlaku Aku ora metu. ana wong wedok ayu reng Aku ora metu. bareng mbok cedhaki reng Suwe-suwe metu. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit. Mbak Nur, lapo yo? Donat kae kok tengah ra enak blas yo. Brengkesan pindang ki mentolo tak bakar cek gosong pereng ngono. Brengkesan pindang diawur. Ki terus dipangan tengah donat ki opo? Jenenge takon lho, Mak. Gak ono salahe kan takon. Oh, wis ora enek apa-apane, kuwi tinggal arwah yo. Karek arwah tok ora kena dipangan, dicokot yo ora kena. Tengah kuwi ngono bolong, ya Allah Gusti, brengkesan urang. Jere mau brengkesan pindang, saiki jere brengkesan urang. Sing bener iku sing ndi? Kalau granat renek nek. Empat sifat burung laki-laki. 1. Hormat. Ketika pagi pasti berdiri dan akan menunduk ketika yang dilihat adalah nenek-nenek. 2. Sopan. Mula-mula tertidur namun spontan berdiri bila yang dilihat adalah wanita cantik. 3. Manja. Ketika jam 11 malam pasti minta dielus-elus. 4. Konsisten. Tiap subuh pasti bangun. Fakta lo ya. Duwe bojo lemu ki penak apa ora, Mbak? Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Lah kok bisane penak? Rasa tuku kasur, ngisor dhuwur mlewenuk-menuk.
Tapi lek ketimpa pentil 42 langsung pindah alam Mas. Gak jaran. Bukan pentil. Mama jemburis. Papa mengkis-mengkis. Mama glowing. Papa kain-kain. Mama jengking. Ayo ayam metingkring. Anja. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iku selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya gak tau gek. Mak Nur arep kok potongan harga ke sing dipotong si Cindy. Potongan harga. Piye to Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ade iso kebangetan ki piye to Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane. Kok cara mono hargane 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu lho dipotong. Walah mak duwe manuk sita arep mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Suka aku sesuai. Jadi suasana kandhane iki kira tuman. Tuman kuwi iki kok sok. Ngono ae kok nesu to Mak. Terah yo ora roh apa salahe teko. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum gak kamu jawab. Dosa kamu Bi. Luwih dosane tak bales padha sik engkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya ya Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa orang ngilingin dhisik ya pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eleng. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo. Mesano lo mbak nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu Mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi. Padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu Mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi. Padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya. Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu Mah. Alah, gak malu-malu anjing. Kak bales Pi? Sak karepmu Mah. Ndang mandi yo kana lho. Yo. Bebet lan karo kamu blegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. Yo adus sik. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteoti? Kira-kira to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti ki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki loroso. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kepanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Heeh. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak.
Bu Bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo, tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi, nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Loh, masih? Iya, Dek. Gimana masnya po? Aku gak bahagia loh, Dek, karo Dek. Sakno rek. Eling pora mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malah ternyuh lho aku. Lintara. Eling. Daisyo. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kowe ro aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jil-jil cangkemmu pindah ning udlamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Eling pora mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malah ternyuh lho aku. Lintara. Eling. Daisyo. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kowe ro aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jil-jil cangkemmu pindah ning udlamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Cantik toh? Iya cantik. Lah iya. Rujuk tapi ya. Tenan apa ora, Dik? Ayo. Ndang. Oke nek no. Iso bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Wayah udan mas. Iya Dik reti nak wayah udan. Terus nopo? Gak sambung gawe. Lah terus nak gak mergawe arek apa? Mancal kemul. Mancali kemul ya malah do suwek kemule tadi. Terus mimik susu. Nah karo kuwi ya cocok Dik. Ya wis, aku tak balik. So nek dhewe rabi anake cukup loro ya. Enggak iso. Minimal 11 ya. 11. Info nih obat kuat. Undang. Malah ngeledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi kepleset to we? Ngono jarine ilat sungguh. dilakeni mati ping dilakeni mati ping 15. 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 Nek menurutku sih ya gak menolak untuk berpoligami wong lanang. Gak mau? Iya gak apa-apa. Wong lanang beristri 2 gak apa-apa. Loh, kan gak masalah ya? Gak masalah. Sing penting iku pokoknya iso adil kan ya? Dudu iku. Lah apa lho, Bi? Sing penting duduk kon. Mak Nur, arep kok potongan harga ke sing dipotong sing ndi?
potongan harga. Piye to, Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ade iso kebangetan ki piye to, Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo, Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane. Kok cara mono hargane 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu lho dipotong. Walah, Mak duwe manuk sitar mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Suka aku sesuai. Jadi suasana dikandani ki kira tuman. Tuman kuwi iki kok sok. Ngono ae kok nesu to, Mak. Terayu ora roh apa salah teko. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo, tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi, nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iki selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya gak tau gek. Makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya Mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti Mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya? Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu, Mah. Alah, gak malu-malu anjing. Kak bales pi? Sak karepmu mah. Ndang mandi yo kana lho. Yo, Bebet lan karo pamu blegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. yo adus sik. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum gak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa orang ngilingin dhisik ya pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eleng. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo. Mesano lo mbak nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya Mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Oh alah ning Apa ae anggere duwe sikil mesti iso mlayu, Dik. Oh iya kae. Meja kan duwe sikil ora kae? Meja lho. Duwe. Sikile piro? 4. Maling sikile piro? 2. Wayahe banter meja lho karo maling jane. Wayahe. Jane pemikirane ngono lak wong utek apik. Nyapa iso tekan meja. Lihat meja duwe sikil papat dadi mlayu klotok kudu jane malah banter. Lah meja lak benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati Mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Sepeda motor mati apa hidup? Sepeda motor lho mbok Uber ae lho model. Sepeda motor kan mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah sepeda motor ke benda mati ning playune ping. Ya antara nek sing 120 sampai 140 sepeda motor saiki anyar-anyar. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak wong teko mbok matak-matakne. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bange mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang lho aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja apa tak pamerne kowe?
Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Lah rumangsamu aku lho yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak mono. Lah tarah rong petuk dalane. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu to tiba. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang, ora bahas kerja. Kok kejaluk amuk nyane mesti gateli. Bahasa Inggrisnya makan belut bola panjangnya apa, Mbak? Lah tenan ta? Sek rungokno gobokmu ya, jetokak takok ya. Lah nek ngerti ora mungkin tekok to. Piye to iki jane? Ngono ae dadak digenahne to. Tak ditik dingklang engko. Lho kok jaran. Makan kuwi it. Lah nek belut. Belut kuwi il, tulisane ELL. Yo. Bola kuwi bol. Lah nek panjang. Panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi Ndang to iso apa ora? Itil bolong. Itil bo. Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi? Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Suwe ora jamu kodhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu kodhong kecupuk. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Wayah udan, Mas. Iya, Dik, reti nak wayah udan. Terus nopo? Gak sambung gawe. Lah terus nak gak bergawe arep apa? Mancal kemul. Mancali kemul ya malah do suwek kemule tadi. Terus mimik susu. Nah karo kuwi ya cocok Dik. Ya wis, aku tak balik. Sherlock, Mbak, tak parani saiki. Peh gayamu, Sherlock. Lah piye ben roh nggone kok. Tak temani. Siapa takut? Tak buka cuwili ingonmu. Cuma itu sik to dibuktekne. Peh rasa gua ya we. Gaya piye lho? Dijajal 5 menit wis metu gua ya sok gede, sok biskuit. Jajal to dhisik, tak jamin aku mesti njaluk tanduk. Anja. Loh, Mas? Iya, Dik. Gimana Masnya po? Aku gak bahagia lho, Dik, karo Dek. Sakno rek. Eling pora, Mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas Dedek bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit to, malih ternyuh lho aku. Intara. Eling. Daiso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kira aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jejel cangkemmu pindah ning udlamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik.
Kapan to Dek rupamu iso ayu kaya tangga-tangga Dapuranmu tak kandhani, tuku kayu nyebrang kali pengen bojo ayu ra mau bandani. Eling pora Mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit to, malih ternyuh lho aku. Intara. Eling. Daiso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Ya toh? Kowe ro aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jajal cangkemmu pindah ning glamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Cantik toh? Iya cantik. Dah iya. Rujuk tapi ya. Tenan apa ora, Dik? Iya. Ndang. Oke nek no. Kak Ditik dingklang engko. Lho kok jaran. Makan kuwi it. Lah nek belut. Belut kuwi il, tulisane ELL. Yo. Bola kuwi bol. Lah nek panjang. Panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi Ndang to iso apa ora? Itil bolong. Itil bo. Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi? Itil bolong. Itil bol. Oh, antene. Antene kowe yo, antene kowe. Jaran tenan. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteoti? Kira ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti ki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki loroso. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kepanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Nyak. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Gus niki lho. Nyapa? Rencange kula niku galau terus, Gus. Nyapa? Galau diputus mboten purun maem. Dadose niku nyeksa dirine ki ambak. Ngoten niku pripun nggih? Kuwi jenenge tolol. Paham? Ya kuwi nek pertanyaanmu ngono kuwi jenenge tolol. Lah nyapa lah kowe arep ramangan sampai 5 tahun lho. Lah wong kabeh iki lho wis ginaris lho wisan. Iki wis ginaris, gek dolanan ati iki pancen ya ora oleh. Jadi resikone wong dolanan ati ya lara ati kuwi. Kon terusne omong ana kon terusne ramangan 3 minggu, minggu nek di WA Israel. Sherlock posisi bos. Info. Salam. Jawane mau lho. Heh? Jawane mau. 1300 kali 24. Coba kowe ngitung saka 10, tak penerke kok ndak aku isin. 10 sedoso. Heeh, terus Sedoso setunggal. 11. Selewas. 11 kok selewas. 11. Heeh, terus Kalih lewas. kalih welas. 3 lewas. 13. Patang belas. Patang gelas ki modiar wisan. Patang belas. 14. 15. 15. Gangsal belas. Gangsal welas. Terus 16, 17, 18, 19, Heeh. kalih 12.
Kali dosane ora satokne belas. Lah bar belas kok. Ah iya kuwi kali dosa nek Jawa ngono kuwi. Fatul. Pacul. Fatul. Fatul. Jenengmu Katul. Fatul. Hah? Fatul. Fatul sapa lengkape sapa? Fatul Azkiyamuti. Fathul Azkiyamukti. Kok Patul? Benar. Kalau ke sekolah sudah berani berangkat sendiri apa masih diantar? Diantar. Yang nganter siapa? Bapak. Bapak kerjanya apa, Nak? Angguran. Namanya siapa bapaknya? Bapak namanya siapa? Muiz. Hah? Muiz. Oh, Pak Muiz. Kalau ibu? Jual. Jualan apa, Nak? Jajan. Oh, ibunya yang jualan jajan. Bapaknya pengangguran. Berarti bapak Kadang-kadang bantuin. Bantuin siapa? Ibu. Oh, bantuin ibu. Berarti bapakmu kalau di rumah tidur ya? Ya kadang-kadang. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ra apa-apa. Meng rungkulat karo aku kok wis nek kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki wis termasuk kewanen ta, Mak? Ya ora apa-apa ya wis ben. Jenengan ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ono kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit. Dijamin tengel-tengel. Kondi ngono wi, wong wedok isine nglayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa-apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Mbak, awakmu ya iso meteng to? Yo aku ki bolong. Tak kira buntu. Dan aku buntu mana mbok ceroti sampai 40 liter ya ora meteng-meteng. Ora percaya nek bolong. Aku urung roh. Cah kocok. Sanek kurang asupan pentol ya kaya kowe. Lah aku lho wis duwe pentol dhewe. Dek, gawekne kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ono dhewe, ajang reget asa ono dhewe, omah reget saponono beres ono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya sing takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi.
Oh alah, we roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono wewe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Apa bedanya dongkates karo tangane rondo? Nah, kuwi ayo, apa ayo? Aku ngerti. Aku yang ngerti. Aku ya ngerti. Dongkates kayak daging, daginge empuk. Tangane rondo kayak daging, daginge. Kuwi rondo yang ngerti wae lho. Oh, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran, ndang to getun ning kene ra gelem. Aku iki dino Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soalnya wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki, delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjay. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Oh, soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Saiki nek wong gandu dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho, rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk? Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran, ndang to getun ning kene ra gelem. Aku iki dino Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga. Eka? Nun. Piye kabarmu padha sehat? Alhamdulillah kabare kula Pekli, Cak. Kok Pekli? Pekli wi apik sekali. Oh, iya. Omong sak kecap wis medeni nyawa bocah iki. Kok medeni kepriwe, Lek? Aku Pekli iki tunggale penget ku lho. Apa penget? Apik banget. Oh. Mak Nur, aku kan wis kerja, wis gajian. Ya anggitku ki arep ngutangi bojone wong. Lah kok malah bojone ngamuk-ngamuk piye? Salah apa Jal? Kene lho mon Doraemon kupengmu, ya Allah mohon dia akan dari bolak-balik. Lah piye to, Mak? Kowe lapo ngutangi bojone wong lapo? Lah anggitku kan wis kerja, Mak, arep berbuat baik karo bojone wong kan. Mosok yo salah. Masya kowe kerja, masya kowe ora kerja, masya kowe nganggur, masya kowe tapi ngutangi bojone wong ki yo kleru. Lah kleru ku piye Jal, Mak? Wong arep berbuat baik kok salah ki lho. Lah pokoke ngutang-ngutangi wong barang, kok bojomu dhewe lho ngutangi. Bojoku malah ora tau kotangan kok, Mak. Kok ngono sik untung ora dikatloti wong kon. Gak suka aku ngono iki perbuatan gak baik. Mak Nur gak suka, tapi kan aku suka. Apa? Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? Ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem.
Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to kondi ngono wi. Wong wedok isine nglayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Sampai suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? Oh, no. Tekon yo nglidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sida to aku. Nang yoan sama nakar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah ini. Penasaran lho, tibake lho ambune koyo ngono. Keton aku. Barang 1.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik yo ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa wong barang mambu jutaan. Berarti 100.000 suarane teko ndi-ndi to sawangane kere men lho. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Ngelak ngomong. Guru-guru kowe lagi lintut tawon aku. Syukur. Manur ape takon, apa bener buah lontar iku sualan? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa to, Mak? Siwalan gendeng siwalan ya lontar ki siwalan. Siwalan, gak sualan yo. Ketemu aku nandur kowe lontar terus tukule sual ngono kae. Sual ngadeg grandul nang dhuwur tumo apa meneh terus enek sak sempak-sempake ya. Tumon lho, Mak. Sing menek lak sualan to. Saiki susu tak kerwawon maneh. Lah saiki umpamane kowe teko kene iki Samarinda, sesuk awake dhewe balap papan liwat dalan apa? Bebas hambatan. Kuwi jenenge dalan tol. Kuwi wek sapa? Ora enek kuwi ra mungkin iso manganak pinak samene mbane kuwi. Dalan iki dalan tol nduk, raine dalan. Ngapa? Perkara tol gak mau kalah. Kon mancep endi iki? Ning kene. Bumi. Kon tumon Pak Mi. Gak mungkin. Ayo saiki tolmu mancep nang ndi lek gak nggone wong wedok. Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Golek angin. Man dulu toh. Engko ae. Kan belum maem. Sik warek aku, kowe tak mangan ngene warunge Siti. Loh, kok sih maem guni Siti iki lho? Sik mama mau tanya, sajane bedane sotone mama karo sotone Siti ki opo? Wong yo mama juga masak soto kae lho. Yo beda. Sotomu lho mine putih wis biasa. Ngene Siti lho mine pirang. Dadi sawet. Aku rek mangan nang kono lho imbuh pidu. Lho prije enak sotone mama toyang. Sotomu rasane ra karo-karuan. Mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan lho. Kurang enak piye jajal. Nek cintane oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasane ra nyampleng bias. Alah omong ae sampean ape maem karo mliri ibu kok sing saebor.
Ya ta? Ya ora mosok mangan karo nyawang brudu ora sedep ya. Kamu pisan. Mbak, apa bener to nggonmu iki enek rambuté? Mosok gundul. Piye to ki? Ditekoni kok meneng ae. Bener ora, Mbak? Piye to malah harap nangis sih. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta stok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggap gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora nek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Sampai nek nesu niki ketok wayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, masih. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, masih. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Antiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Cuacanya wadem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik bakso, enaknya bakso. Enak opo? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, enaknya bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes, kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak welut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki ning ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki murid robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune robot iki. Kok enek ae demu takok lho. Tara yo ora roh, ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Puas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Kata-katamu piye setiap air mata ndang beliau. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Ting, aku wingi bar muntah-muntah. Ngapa sih? Gara-gara aku bar mangan endok ekoe sing tek goreng. Ya kan kowe njalu endok wingi. Iya sih, tapi dong kowe ngomong nek endokmu ora bisa dipangan. Ya kan kowe salah siapa? Ngejros bae njaluk endokmu bae ding, endokmu bae sing enak. Yang kowe sing panganane warna-warna kan berarti endokmu enak. Nyatane aku malah gumoh. Ya kan kowe iki njaluk.
Tawani ndok bebek ora gelem, njaluke ndoke nyong. Salah apa? Iya. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente-nyente. Tapi wong tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwek no alok. Tak omongi ya, nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik, panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Kata-katamu piye setiap air mata ndang muni aja. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente-nyente. Tapi wong tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwek no alok. Tak omongi ya, nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik, panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Aku jane pengen adus ning laut ben seger. Tapi wedi ndokmu dadi ndok asin. Berarti nek prinsipmu ngono nek wong wedok adus ning laut yo kacangnya dadi kacang asin ngono. Lah apa ndek kacang? Blok. Yo kok jaran. Mas, Apa? sampai no eling ora sih lek mambengi ke malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males wae mah. Teko sampean. Delok aku klesak, klesik ngono ku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora Yo diminum. piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Gua timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Yo. Jangan capek-capek. Yo. Nanti pulang kerja diminum jamunya, nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas, men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh. Lagi males wae mah. Teko sampean. Delok aku klesak, klesik ngono ku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora Yo diminum. piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Gua timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Iya. Jangan capek-capek. Yo. Nanti pulang kerja diminum jamunya, nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas, men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh, ngene iki sing gare gak tahan di luar iki. Pengennya di dalam terus gak suka aku. Enak ondo ngemepe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah panggah pas. Ya. Rasa kesuwen, suwi-suwi ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak?
Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran rasido? Ini Malam Jumat gagal keramas bosku. Bos, Pak Ino lemah. Pak Ino wis ora iso mbanyoni. Ayo sapa sing gelem mbanyoni? Sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke Mas. Lah kok gumun.